Sambil wayang manggul pergosi atau ingkang gusti ingkang maha suci ingkang welas mawelas asi supaya mempersiapkan diri ingkang welas mawelas asi aduh mamai nabi masing mamai tio mamai sese hajate ajalah lima selawasi mamai raji segak kewa saya resuk mamai raji masing ditembang ya aduh mamai nabil mamai nabi ajalali selawasi, ajalali, ajalali masa umumi. Bapak kunci waru wong sing paling eman sayang dewe aja dikantongi maning sih. Lali guna lali gawe ngali kenang gerbay. Aduh bapak kunci waru, bapak kunci waru, kunci warung sing paling nyaman. Dodol kula mas sampun lali sareng kulan. Aduh mamai nabi, mamai nabi, mamai nabi sing paling lele dudu lele sembilang patilen dimajikan ya majikan sembilang patile telu sembilang aduh papa sembilang patile telu mamai cika saking semirang wong sing paling eman saya mamai cika sing semirang aduh mamai cika ajak hari si mamai cika sing paling inget aduh mamai cika wong sing paling royal dewek wong semirang wong sing paling emang aduh mamai nabil mamai nabil mamai repa sing paling sayang ajalali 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 selawase mama reja wong lancar ki merocol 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 rahasia tinok kita wis tuwa dibeluk kenok wadon iya bener nok kan beluke labu bingarti bocahku sing paling mama reja rahasia kitiran yang ngadu woro gunung aduh kakek mene bapak kuncen wong waru bapak kuncen wong waru bapak kuncen bapak kuncen bapak kuncen bapak kuncen bapak kuncen bapak kuncen si di kantong imani kita ndak beli bisa baru wis gemeter kita harus gak kepengen gunung-gunung mati gawe sawang el teman man banyonan aduh bapak kuncen bapak kuncin, bapak kuncin waru, bapak kuncin waru, sing paling ini oleh 6 juta. Hitiran yang ada waru gunung, ning wite nagasari, aduh mamai nabila. Mamai bila, mamai bila, mamai arif, mamai tio, aja lali, aja lali, aja lali, mas rawasi. Dulure kita nih kene iki. Aja nyengir. Mrene ya. Nurut ingan. Ah, sepene galak kene nurut. Iye nek mana katone mane, Mame Tio, Mame Tio, Mame Ari. Aja lali. Mas Rawasi. Dikantongi mane? Eling-eling makan eling romeng kangen di bumi ya. Hari Dharma wayangan bayaragane masing ketemu. Aduh ampun, aduh ampun, ora desa. Anak shootingan cah, lah kita di shooting, nembe weruh.
mici krimbe. Ari kembang putih murak ning pangkon adu wong waru, wong waru, wong waru. Aja lali sareng FR modeli. Aduh, bapak juru kunci. Bapak juru kunci wong waru wong sing paling nyaman saya. Iye ne mana katone mana yen sayang katone sayang e aja lali masalah wase. Ana sing rumah sama mae bilang. Penganten wadon adu kumera wong sing paling ayu dewek adu penganten wadon. Senok senok penganten yang ditung dingin. Senok penganten, senok penganten. Iya lo dicepet ya sing paling iman. Aduh senok kumir pinangkane penganten bocah sing paling ayu dewek wong sing paling aman sayang. Aja lali selawase aja lali seumure. Aduh ampun ora disangka. Wong waru, wong waru, wong waru, sing paling iman. Hari kuda lorong makarang se, waktu belang pesalakan ngelakat jodoh kena mari aja ban, aja ban, wong madun murah. Ya bodoh, pikir-pikir sama kita.